Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing kene aku arep mocokne cerkak kanthi irah-irahan telat sekolah. Anggitaning Olivia Triwahyuni. Saben esuk aku mesti budal sekolah jam 6:30. Nanging dina Senin wingi kuwi dadi dina sing ora bakal tak lalekne. Esuk-esuk aku tangi kaget amarga alarm HP ora muni. Nalika mripatku buka, jam ing tembok wis nuduhake jam 7 kurang 5 menit. Duh, telat meneh iki, pikirku karo mlayu menyang jeding. Sakwise rampung adus, aku cepak-cepak lan langsung nggawa tas. Ora sampat sarapan koyo biasane. Nalika metu saka omah, ibuku menggelengke sirah. Ibuku kondo, "Loh, Raka, kok kesusu ngono? Sarapan dhisik le." Aku jawab, "Ora, Bu, wis telat." Mengko wae, aku mlayu cepet-cepet menyang sekolah. Pas tekan gerbang sekolah, Pak Satpam wis ngadeg karo ekspresi sing gregeten. Pak Satpam ngomong, "Heh, Raka, iki wis jam 7:11, telat maneh toh?" Aku meringis. "Ngapunten, Pak, alarme mboten muni." Pak Satpam banjur ngendika, alasan klasik, "Ya wis, catet dhisik nang buku telat, terus langsung mlebu kelas." Nalika aku mlebu kelas, kanca-kancaku wis padha lungguh tenang. Bu guru lagi nerangake pelajaran, aku mlebu kelas alon-alon. Bu guru ndeleng lan kondo, "Raka, telat maneh. Ono apa kok bisa telat terus?" Aku ngukur sirah. "Ngapunten, Bu, mboten mireng alarm." Koncoku Bima ngomong alon, "Alarm apa turu kaya watu?" Kelas padha cekikikan, nanging aku mung mesem tipis. Bu guru banjur ngomong, "Ya wis, lungguh. Nanging besok aja nganti mulang meneh ya, tanggung jawab karo wektu." Aku lungguh lan narik napas ambekan lega. Dina kuwi dadi pelajaran penting kanggo aku. Tanggung jawab lan ora ngremehke wektu sedelo wae. Amarga telat sithik wae iso gawe kabeh kacau. Saiki saben wengi aku mesti ngecek alarman kaping pindho supaya ora kedadean maneh telat sekolah.